numpak perahu. Oh, lah kok aneh Mas Jailan barang beneran ojak ngopi bareng lho. Raya pelas kiraman jebule. Grajine disangklo ejan. Kaki Mas Jailan. Rayap kiraman. Pak kanan kambangan kelo. Pak Dika Darmaji Segendalu. Kirim gede Gus Kri, aku tanggapan no kalet. Nggih Pak Dika Darmaji Segendalu. Pak Suwadi. Salam kaki Pak Sumantri. Pak Sumantri, salam ke Kalimantan Tengah. Abah Suwadi. Masuk atau peati Mas Omek siap. Budal Lebak Moto Delok Margo Laras. Sekolah
saindenge jagat raya sasana padadare para satrone bangsa budi luhur pauga arane kita sedaya rumangsa kapribaden kerukunan ing negeri hilang cahayaning dindosa sakya nakling hatrate setia hati rate jaya santri lulusan pondok isi perawan durung nate ketemu tak rewangi sarungan kami songko assalamualaikum jawabi Waalaikumsalam tak rewangi ngampet orang rokok masak sing sopan jen koyo kapondok weilatalan suwengku lali nyoplok jare bapake aku koyo bocah lola-lolo obat kapok lomba kadang lurus kadang bengkok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat teman pengen kaya rayap geraman obat kapok lomba kadang lurus kadang bengkok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat temen ben dipek patu pabayan gendho edeno Kang Sukri lulusan pondok kidul kuwi lho tolongan kacang bisa direcek prawan kok bodas dikule durung nate ketemu kepreset kok ora didemek tapi ambelas tak rewangi ya dik sarungan gawe songko assalamualaikum jawabi Waalaikumsalam